donya kabeh tilair ke udo nanging nasibe manungsa kuwi pancen beda-beda. Aku wis ngupaya saya kerja rata rasa durung nemokne mulya jamaneh nemokne tresna. Apa isih ana wong sing purana apa aku sing ora sepira sing ora suke padha duwe kumong setya lan wani rakoso kanggo bahagia no wong sing tak tresno. Upama se ono wong sing purana apa aku apa anane bakal tak perjuangke sak kuat tenaga sak kuat rogo senajan to nyawa wong sing tak tresno. Dan urip kurang koso tak kadeli doko manut dawa sing kuasa. Apa isih ana wong sing purana apa aku sing rasa pira sing rasa sing purana apa